Simbak. Oh, mboten. Nggih. Wah, nganu wae. Aku yo urung kenalan karo sinden-sindene. Arep nglingok sindene iki rada perkiwuh mergo ditenggani karo calon kok ya. Wah, ini iki ya kudu waspada. Sing sisih tangan kupas iki. Kulonku. Pangcepeng mikrofonipun, Mbak. Nggih, wilujeng Oh, enjing Pak Dalang. nggih, Mbak, wilujeng enjing. Paring asma sinten? Menika kula Sita. Sita. Nggih, Oh, saking pundi? saking Temanggung. Pun kagungan garwa? Derek. Saestu. Nggih, saestu. Jenengan nomor pinten? Kula Nggih. 30. 30. Wah, niku cocok niku. Kalih sinten? Mas kula. Nggih. Malah dijodhokne ta niku Wah, kula. nggih mboten napa-napa. Ya Allah. Ning nggih tesih anu to. Napa? Virgin to. Oh, nggih virgin oh. Oh, Mas Agus. Di nomor ireng nanti Mbak Sita. Nggih. Temanggung. Nggih. Ini sakniki miten pundi? Kula ten Palur ten Solo. Palur. Nggih. Ya, Mbak. Nggih. Ngekos. Nggih. Oh, ngekos. Sinten sing ajeng bayari? Nggih, Mas kula niku nek kula nggih mboten mantun. Kuliah nggih? Alhamdulillah sampun lulus. Lulus isi napa? Nggih isi. Oh, isi Surakarta weh. Nggih, matur nuwun. Lerete. Wilujeng enjing, Mbak. Nggih, wilujeng enjing. Nggih, paling asma sinten? Dalang, kula Cynthia. Cynthia? Nggih. Oh, saking pundi? Saking omah. Ora takon. Takon tenan saking pundi? Nggih, alamatipun ngoten. Iya, alamat. Saking Sawit Boyolali. Oh, Sawit. Nggih. Lor kono. Nggih, caket mriki. Oh. Kilen Bangjo. Oh, Kilen Bangjo. Nggih. Kalih masjidé pundine? Masjid Ngetan. Oh, Malaysia Silver. Sok tau. Plekmen kalih Mas Garing. Apa nganu? Mantane. Gendakane. Kok mantan pripun to? Lah pripun? Pun sanjang-sanjang. Oh, ngoten. Nganu, pun kagungan putra. Dereng. Saestu. Dereng 3. Oh, dereng 3. Nggih. Lah napa ajeng nambahi sing anu mbok menawa calon dalang ngoten? Sampun. Kula sedap riyen. Oh, ngoten. Nggih. Sertu ya Masku kuwi. Mesake men. Kok jenengan iki gur ngejokke Mas terus to? Ya mesake ning omah yang langut gur anu ae. Oh. HP. Oh. Heeh. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih. Nggih. Lerete. Nggih, Mas Dalang. Nggih. Pripun? Nggih. Nggih, pripun? Nggih. Asmane sapa? Kula Dewi, Dewi saking sapa? Kartosuro. Dewi sapa? Dewi Sanjaya. Nama asline? Dewi Lestari. Dewi Lestari. Nggih. Adikku sing nomor 4. Adine sing paling ayu dhewe. Iya. Oke. Nggih. Pun kagungan putra. Pripun? Pun kagungan putra. Sampun Mas, tunggal. Wis siji. Nggih, ndek wingi nglangkai Mase malah Oh, iya. jarike bedah ngono kok ya. Langkai ora dikek apa-apa ya. Ini ora apa-apa. Pripun? Rezeki dhewe-dhewe ya. Nah, betul sekali. Ya. Sampun? Burung. Lah pripun melih? Aku pengen kowe nembang mat-matan sik. Nggo nglipur para sesepuh pinesepuh ten desa Kentangan mriki. Oh, nggih. Nggih. Napa Mas Dalang? Monggo manut. Jineman? Nggih, monggo. Nggih. Jineman napa? Jineman mawon. Lindro pelak. Slendro. Moro kangen nggih. Oh iya, moro kangen. Lah niki si Ibu mboten dipun tepangke? Lah, iki warga Kentangan pun pirsa. Sampun pirsa nggih. Nggih menapa. Wis puluhan tahun lho mayang ning kene iki. Saiki ganti anake ya. Nggih, dinten ning kene. Ket aku urung lahir wis mayang kene. Oh, alah. Wah,